kok. Ini yang biar sing diarani menungso ning alam donya ngono duweni kewajiban bukti 5 perkara ingkang angka sepisan apa babu kundi ingkang angka sepisan manungsa duweni kewajiban bukti marang ingkang gawe urip sarana indake apa kang dadi perintahe wedohe apa sing dadi larangane jumbuh kelawan agama lan kapitayane sawang-sawang yen sing angka 2 apa babu kundi sing angka 2 duweni kewajiban bukti kelawan wong tuwa sekarane sing angka 3 bukti marang maratuwa sing angka 4 sipating anak ngono kudu duweni bukti marang guru merga guru kang minterake marang kowe kabeh sing angka 5 bukti marang tatananing praja kang sarta hukum negara wonten 5 perkara kuwi mbok tindake bener becik para Pandhawa dunyane kecekel akhirate bakal kecekel nger kaget trisangga pinangu Rinangkol kinepet kompet dosang retnaning bawa